Gon, apa lagune no? Ngidam Sari nggih Bu, Pak. Semoga terhibur. Oh, nggih Ngidam Sari. Kula ki asline pijet, Pak. Lah niki Bukan pijet, arep melu nyanyi. Melu nyanyi, Pak. Nah, iya ya wis sauni-unine. Oke, monggo. Ngidam Sari katur dumateng para lagi. Kita terusaken nang pegane. dimaklumi nggih Pak Bu nggih. Jenenge tukang pijet biasa enok-enok. Nggih. Nggih, wis pokoke los. Yo dilanjut nak. Kula lanjut nggih Pak. Nggih.
Sampun lagu menika tepatan saripit badhe kabendol. Boten sangajengipun Tori Payuwahan. Sebab ingkang derek foto diboten kalih Mas fotografer. Semoga terhibur nggih Bu nggih. Biasa bengak-bengak ning kebon Bu ngarit. Ayo, nah. Rada deg-degan iki ning depane Bu oleh bapake. Ayo nah dilanjut nah. Ini ndrodok Mbak. Monggo ajeng nyanyi monggo Mbak. Ayu-ayu monggo Mbak. Wes pertune wis teh, aja tawa-tawa. Ayo dilanjutke nah. Pangayu bagyo berkakakan swasana. Sagung para lenggah kakung sumana putri tata upatara salajengipun puniki tepatan saripit badhe kabedhol saking Korsirinega.